Bang, idam sari, aku
Aku wis biasa, sing ngono wis biasa. Kulino nabrak deh. Sampean sapa jenenge kok mlayu lho? Jenengku Pratiwi. Kok Pratiwi kok mlayu iki apa doyak mendring? Masa ayu-ayu jenenge Sukini. Lho, Sukini bojoku kok. Sukini piye to? Pratiwi. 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 Mosok Pratiwi gremes? Gremes jak nek kono lah kaya. Iki Pratiwi, kowe iki kok mlayu iki digo doyak kewan apa doyak mendring? Sampean sapa? Oh mendring. Lah kok mlayu? Mendringnya sampean kuwi. Sampean kuwi sapa? Arep kenalan. Kenalne Mudin Mangun Reksa. Mudin Mangun Reksa. Lah sing kuwi. Pak Dul. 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 Pak Dul kiai kok. Pak Dul rambut ora dawa. Ya mbah saeling ku ah. Aku Bagong kono asli Genteng. Oh, asli Genteng ora campur katul. Iki Bagong kae asu Klenteng. Asu Klenteng. Su Klenteng. Oh, su Klenteng ora ngadu. Klenteng. Kok Bagong? Ono apa? Aku mau rak playu nanti nabrak karo kae. Nek sapa jenenge? Iko Joko Swilo. Aku nanti nabrak Joko Swilo mergo aku kuwi doyak-oyak karo pamongan. Aku kuwi arep diprakoso. Mergo aku kuwi ditresnani ning aku ora kuwi. Dadi kowe arep dibayar bojo ora gelem. Eh njaluk tulung. Iya, aku njaluk tulung ya. Wes kinae usaha oyak-oyak karo wong ta. Ambo-ambo jenenge wong aku kok bisa nulungi wong ya. Ngene. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Kusoro. Iya. Wani tenan boleh? Wani wong cacing endio tidak ngerogel. Iyan wani ojo wedi-wedi, iyan wedi ojo wani-wani. Ya. Hei, Suporo. Hei, Pusoro. Liru. Pusoro. Hei, Pusoro. Yang mata esatio mahaboro, ojo ya wedok-wedok yang nurah gelem gue senengi. Iki lho, karo aku Bagong wani nono. Ojo karo wedok. Ora ngerti pawane Bagong iki. Sampe kok ngerti kok. Takoni. Hei, Pusoro. Sampeyan iki gak merasa tenan. Iki Pusoro apa babi ngrum? Apa Pusoro? Mas, mas aja ngono, mas iki ngono, mas. Mas, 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 mas. Mas-mas ini mas, sampean kenal tak koi mas? Tak apa? Sampean kenal jenenge Pusoro, saya ngoyak-ngoyak berarti ini. Beres kenal pelaku. Soalnya berarti ada di perkosa mas. Sopo mau punya perkosa? Masih beda kenal mas. Bidakmu tenanan itu. Sampean kenal jenenge Pusoro sing ngoyak-ngoyak Pratiwi sing Pratiwi ape diperkosa Mas. Sampean kenal ora? Malam mi. Sampean malah ora tau wajus ya. Sampean kenal ora Mas? Kira-kira nek kenal opo nek sampean kenal karo Pusoro. Tapi ana rokok jarum Mas. Pirang pelat. Rong pelat. Moh. Kalau plat, berapa tuh? Patang plat, mah? Sak plat, mau malah sudah. Boleh menolak. Sabres, yo gampang. Sama ini kenal aku sorot tahu ramas. Tenan Sabres. Yo. Salaman. Deal. Sabres. Lah, apa kok aku barang? Seksi ini. Tak kok nolong Sabres. Segeri pusor. Apa kira-kira kowe wani yen Pusoro ning arepmu? Lho sing tak deni apane, Mas? Wah, iya iya. Pusoro ki wonge gedhe. Ora peduli. Ya apa apa. Pusoro ki wonge lemu. Ora peduli, Mas. Pusoro kuwi digdaya. Ora wedi. Tenang. Ora wedi tenang. Ora mundur. Rokokmu sepano. Rokok, Pak, rokok, Pak. Di rokok. Rokok dana tas, tak go. Rokok tas. Sawerane mau dirokok. Ora ono saweran blas. Ini jerengan mripatmu sing modal. Rungokno gobokmu ya.
aku sing jenenge Pusara. Pusara. Masa Pusara semene? Iya, aku Pusara. Aku wis kandhane Pusara gedhe, Pusara mu. Mas, Mas, ora Pusara sampean kok, Mas. Ya Pusara sapa? Pusara sing A. Sing A, Mas. Sudah omongan. Sing A. Dadi sing mbok goleke Pusara A. Pusara A sampean nyamuk urung-urung kok, Pusara sing A. Nene. Aku Pusara. Piye Mas sampean Pusara? Aku Pusara. Kose Mas, Pusara sing B sing tak goleki kok sing B. Sing B? Ya. Ora A. Ora sing B, Mas. Aku ya B. Sing C kok sing C. Ya. Ora A B. Enggak, sing C. B C. Aku ya C. Aku Pusara A B C. Lho kok kaya kopi ae kok A B C. Sampeyan ora ngerti jagoku piye, Mas? Ora ngerti sese, Mas, tak jero jagoku, Mas. Jamijeno, Mas. Jamijeno. Jagoku, Mas. Jagoku jamijeno. Sampeyan aja surung-surung, Mas. Sale jago ora usah disurung, sekali terus dia temenggal dhewe. Aku ora percaya nek iki jagoku. Ora wani ketok. Delok krimire lho, Mas. Wanine dhewe. Golek kon sing ado. Guyu wae guyu. Aja mbah swara kene no pengarep. Aja watono. Nyatane. Omong kudu nganggo waton. Aku omong nganggo waton. Udan dhewe-dhewe, bengkel dhewe. Dhewe. Wong ora manut. Guyu iki kok ayah ngenteni sego kowe. Ngene lho, Ro. Apa, Ri? Ro, Ri. Gandeng iki bocah wedok menurut laporane. Menurut laporane bocah wedok iki marang aku Bagong kelawan si Suwelo. Iki nek mbok oyak-oyak, monggo bocah wedok iki ra seneng karo kowe. Lah nek kowe ora seneng, nek kowe seneng bocah wedok nek ora seneng, kowe bali wae, tak golekno bocah dayu kene. Kenal bocah dayu. Kowe gelem balik apa ora? Aku ora gelem balik. Ora gelem balik, aku sing balik. Ora balik piye? Aku mati kowe kudu tak balik. Iya, kudu tak manggon kowe. Heeh. Sopo? Aku Joko Suwe. Piye? Aku Joko Suwe. Joko Suwe lho. Ono sambung rapet apa lan Pratiwi? Tenane Pratiwi dudu sanak lan dudu kadang. Nek dudu sanak dudu kadang ya gene kowe cantuk lawang perkara iki. Apa tenan jenengmu Pusara? Aku Pusara. Aku dijaluk tulung lawan Pratiwi. Jaluk tulung pilih? Kandane Pratiwi doyak-oyak gunung Kanoman, sedya lan karepe paunan kuwi arep merawoso lawan Pratiwi. Aku ora merawoso nanging ngarep tapek bojo kae. Aku pek bojo? Iya, mergo aku seneng. Pusara. Umpama kowe ndek kekarepan seneng lawan Pratiwi kena-kena wae. Mane mung koperatif iki mau adung sing sengkok senengi nimbangi marang katresnanmu opo? Ora. Mula saka kudu iso. Mesake kelawan Pratiwi aja kok lajutke nggonmu di kekarpan sebarang. Mas malah tiba sok balen. Kowe wis mikir aja dadi kepala. Yen aku mbajut, yen mbajut tetep tak tampu ilang sok ngene kowe. Kapot soning papan kene kowe kudu pitungan. Oh, kelaku pas ditiri aku. Ayo. Mbah bane Pusara kowe. Sik. Ana perkara
kok lu dira inggil darah tinggi. Kenal wae durung kok ya wis wani sarung. Tepung durung karo aduh. Sampe di Bang. Kaduk esmosi kulo. Wedhus mbah wong. Mengkirin perkara niki kula rembuke dimendang rampung nek sampean. Ha iso ya kowe. Ngamuk kaya ngoten iku mengke malah ora ana rampungan. Sing iso. Pratiwi. Iki Bapak. Iso. Iki kula, Bu. Iki tenane kepiye to kok malah ana dardah kaya ngene. Iki berkali Pratiwi, Bu. Gini ya Prati. Ya Bapak tresno kali kula niku kula boten ngimbangi kadadak niku melu-melu perkarane. Si Suwela kali gentuk-gentuk edan. Nuwun sewu, Bapak. Ingin tresno kali kula menika Kakang Kusoro. Tapi kok jenenge pun ngeling iki lho, Bapak. Nah, nyatane napa? Tasih bancet badhe mundut bojo kali kula. Tresno. Lho. Lho. Kakang Kusoro niku ajeng pek bojo kula, Bapak. Ah. Apa ya no Kusoro iki kakangmu? Hah? Mosok estu, Pak? Yo. Niki lho seksine kula kok. Kula seksinipun. Wong Kusoro niku wong lanang kok apa ana? Nggih. Ayo nasepsi telu. Nggih, wonten kula serai. Lho, iya to bekar Pati. Kula niku seneng kali Pati. Kula kepengin omah-omah kali Pati. Pati kula seneng kali kula. Kula nggih tresno. Iki sebenere ra mbon. Pas. Nggih, ta Mas. Ya pancen tenane, kowe iki sedulur ora tunggal ketok munir. Kowe iki sedulur mergo kowe murid iki anakku. Mila menika. Kula kepengin Pati iki sareh nek ing arep mau Pratiwi ngandhakake Ratresna karo kowe ora seneng karo kowe. Apa ing mengkone omah-omah bakal congkrah terus. Kuwi ten Tresna jalah saka kuwi to. Kula nyuwun tulung panjenengan tiyang sepuhipun mangertimu. Pratiwi kedah gelem dadi guru kula. Ya lho Pratiwi. Kang jane kusoro kaya ngono kok ora iso ngimbang. Ambotan Bapak. Kula iki mboten Tresna kan Kakang Kusoro. Timbangane seneng kalih Kusoro anu seneng kalih kula jarene. Piye? Nyatane Pratiwi ora seneng karo kowe ngono. Apa? Iya. Ya nek kadang sepuh. Ya nek guru wonten ing pertapan Gunung Wilis. Iya. Ning menapa meksa kali Pratiwi iki mau mboten saged. Wong kula menika tresno lan batin kali Pratiwi kok. Tresno ngono ra kena kula sesa. Iki kudu kudu sawo kontrol ing atine. Ora salah apa mboten kula Pak. Ayen Pratiwi gelem tak lilani ning Pratiwi ora gelem aku tetep ora oleh. Cetha, semune sampean niku ngulung kene tetep digodheki. Monggo. Monggo. Iki ta malah kaya ngene. Malah. Sampeyan malah. Kamu karo Pratiwi apa ngantek dadi akeh dadi faktoran ngono sing kepangan tadi ku sampean. Yo yo wong tuane, rimo karo anake mawon kok angel. Saniki boten wonten kudanipun kula cumondhok manyiswa wonten ing Gunung Wilis. Timbang kula ora ndek bojo Pratiwi, kowe bisa kula minggat saking Gunung Wilis. Sarang, sarang kula biasanya ngono ini bar mainan ngono berarti ini jur bucah nom-noman sing nulungi kue iki so iku jenenge Joko Suwono pokoknya itu buatan mangan kursi saking monggo penjara mayur besok piyambak bucah bagus kulo apa bener jenenge Suwono leres kulo pun Joko Suwono di rumahmu ngendi ana keperluan apa kowe temu pengen omah kulo Gunung Tengah. Kulo meniko murid siswanipun Bapak Resi Jiwan. Tenan, Ji. Kowe siswane Kakang Jiwan itu leres, Bapak. Iki kan karep asmo sinten? Aku iki kang diarani Prono Jati. Bapak Resi Prono Jati saking Gunung Wilis. Wah, iki pas kebeneran iki nek tiwas kebeneran to, Le. Kok tiwas kebeneran sing dikarep aku. Nggih. Ngaten, Bapak. Nun sewu nggih Bapak wau terus kula kalih Bagong terus ngantemi panjenengan mergo kula niki ra ngerti. Wah telat kasep. Lah nggih wong ilinge kula niku niki kok. Ampun tenan nggih Bapak.
poni sungkem sungkem ngisal karo wong tuwa kok. Ya sebab kemacet malah wong tuwa melu kute wong lombae sing di pangan iki niki diwas kelerar keleresan kula sampun pinah di kalian koperasi Pronoja jalaran kula menika nampi dawuh saking koperasi Jibantu supados ngaturaken awula kunjuk kersane pun koperasi Pronoja yo tujuane kula terima ngertos aneh-aneh wae tuwa kok anggo layang-layangan. Lah pripun ajeng dipun SMS sampean mboten duwe HP. Teng mriki niki mboten enten sinyale. Ngoten. Yo ngene kok Bapak asmane Kakang Juwandoro. Oh, nggih, Bapak. Cetane isine ing wayang iki kowe kang supaya yuswa ana ing bumi. Dados siswa panjenengan sing dikarepake kowe supaya tambah tambah seserpan menawi bumporsi perono jati kerso nampi kulo dados siswanipun meniku malah kulo remen sangat bopo ya ngene yeswa ana ing gunung giris dene iki ora entek abot sandane mung paitane temen lan setya wonten panjenengan kerso nampi kulo dados murid panjenengan awrato kados pundi kulo sagah terus sakat. Ya. Pesanipun menika kang tambah ilmu, tambah kepinteran. Kula nggih nderek mriki. Ha, suwe to nang mriki kula badhe nyuwun tambah umur. Ya ora bisa, ora bisa gawe. Arek kula nyuwun apa? Kula nderek tambah iki tambah yange. Tambah umur kuwi kuncine mung sabar. Lha ngoten, ora kakean. Mboten kempur musuh, mboten ngamuk ngamuk iku wong ngoten niku. Jatuhe karo sing gawe urip. Ya ya, karo pemira. Sajake sak katrine kok katon saya. Mula saka kuwi kono. Oh, katon ji. Ayo ya kalian saka sekolah dan kok buat kan ayo. Ayo ayo kono. Kono. Kita nggih mun sampeyan sing wis ora kuwi nek tak kewajiban. Sing manyiswa ning Gunung Wilis ana mersane Bapak Resi Pronoja. Iso Kakang pancen aku kira disedulurke kelawan kowe. Heeh. Mumpung nggone aku lan kowe padha sedulurkan kae kabeh siswa lan santri kae uga migatekake dawuh pangandikane Bapak Resi Pronoja. Aku yo kudu ngono. Jalaran apa? Iki mono welinge Bapak Resi Jiwa. Kakang Swilo. Prati. Yen ngono sampean seneng disedulurke karo aku. Ya mesti wae aku seneng, Prabu. Sampean seneng ge adhi aku. Lho. Aku seneng, Prabu. Lahir batin aku seduluran kelakarawan kuwi bungat jare. Aku duwe sedulur sing ayu. Kang tanpa cacat. Yen ngono ya beda karo aku, Kakang. Lho kok beda? Bedane ning ndi, Prabu? Lah wong jane aku kuwi disedulurke karo sampean. Aku ki
Lho kok malah koyo ngono to? Lho sedulur kok koyo sampean lho, Jo. Ya rugi aku ngono dadi sedulure sampean. Kuwi kok ndo rugi seduluran kelawan. Iya, Kakang. Yen koyo ngono kuwi ora seneng aku mapan ana Gunung Wilis. Perkara sampean mapan ing Gunung Wilis kene aku jane yo seneng bae. Mung siji sing aku ora seneng disedulurke karo sampean. Yen kuwi seneng aku mapan ana Gunung Wilis, nanging ora seneng perkara aku disedulurke. Apa kowe seneng aku lan kowe memusuhan dadi musuh ngono piye? Ya ora kaya ngono sing tak karepe Kakang Spilo. Yen ora dadi dulur, ora dadi musuh. Lah terus sing kok karepe opo kowe? Aduh, lha iki lho ya ditakoni. Aduh, dikadangke opo ora lho yo. Yo. Aku kok isin. Kok malah bingung nggonku nompo lho. Apa meneh sampean aku yo bingung kok Kakang. Aku ki arep kandha kuwi isin. Ning yen ora tak kandhake mengko yen ora aku mangan. Tenane kekarepanmu ki opo jane? Iwe, isin ora kumanan. Iki malah sangsaya ora bisa nampa aku. Aku bloko ya, Kakang. Bloko wae, Pak. Aku tak jujur ya. Apike menungso ki yen to jujur. Ning aja ngomong sing prasaja. Aja diguyu lho ya, mengko yen sampean ngerti. Dadak aku guyu kira-kira apa lucu ya lucu. Ya wis, enggak kowe kandha, tenane opo sing kok kan? Kakang, aku ki ora seneng dadi sedulure sampean, mergo senengku kuwi dadi apa? Kurang cetho jek. Bojo. Bojo? Iya. Aku kuwi pengen banget sampean dadi bojoku, Kakang. Ki wis sepisanan aku ngerti sampean. Sampean tulung aku ning tengah alas kono. Rumangsaku Kakang Swelo. Ning jagat iki ora ana wong lanang bagus kejaba mung sampean. Prati kowe. Aja kaya ngono to, Prati. Aku lan kowe ning Gunung Wilis kene disedulur. Mongko tau bilang sing ana-ana ing Gunung Wilis. Siswa lan siswa utawa sedulur iki ora dikemanake padha ajeng. Sing sini aja. Ning ra gitu, Kakang Swelo. Ora kaya ngene kok ditampi to iso.
kerjane yo iman-iman. Nah, ini ngerti mana aku harap selak lawan batinku berarti. Jiwandono yo wong atuh supaya aku mapan ing negeri Gulis kira nampa seserempan utawa ngangsu kamu. Bener Kakang. Ora supaya golek bojo. Nang umpama sampean iki golek bojo rak malah tak penjara. Ngangsu kawruh sisan golek bojo. Ngono lho Kakang. Kira sapa kowe mergo duwe kekarepan sing kaya ngono. Kakang. Ngene Prabu. Piye? Yeah. Aku nampa yo ora. Nanging nampik kuwi ora. Nampo yora, ning nampe yora. Lajur piye kakang niki aku. Den wektu lan kahanan sing nemtokake. Umpama aku lan kowe iki jibul. Kita ana ketembungan kuwi. Yen to aku lan kowe iki jibul, nek utawa pasti dadi jibul. Mbok suwe, mbok sedina, mesti aku lan kowe bakal ketemu. Aku sing ngisi. Piting Krishna kae jalaran saka Krishna. Kowe saben dina srawung karo anakku, kekandhan karo anakku, ketemu karo anakku. Bareng suasana kang becik mesti kowe bakal timbulan kumpul tresnamu karo anakku. Mila saking menika. Pegal menika kula dering saged pawangsulan nampilan botenipun kalian katresnanipun Prabu. Lah iya. Menawi kula lan para tiyang ing makinipun judul. Tertamtu bagi pitangge menawi dipun jangkung kali ingkang kawoso. Bosek to. Kok tertamtu badhe pinanggih iki kowe arep nang ndi? Menawi keparan kula badhe wangsul wonten ing gunung ten. Lho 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 lho. Kok malah sampean pamit to Kakang? Jare sampean iki ngrasam ing gunung Wilis kene jare durung kuwok nang kok padha wetahe kok malah saiki pamit. Apa kowe nampi alus anak? Apa mergo tate kompresmu Kakang? Ora Prabu. Ojo kleru to, apa caping anakku ki saru yen nembung Krishna karo wong lanang. Saestu mboten, saestu mboten. Lanjut. Rening sampun sawetawis wekdal kula mapan wonten ing Gunung Wilis, nderek ngangsu kawruh dados siswanipun penjenengan.
Mungkin wedang menika sampun titik wajibipun kula kedah wangsul pinanggilan koperasi Jiwandono ing Gunung Tengger. Ya. Tenane aku ra nundung. Iki kekarepan. Ya tak tenang. Tak lilani yang panjang gue pengen medun sapa ibu. Dipun keparengaken. Sit. Mung melingku siji. Kados. Aja ing kanane kowe engko keslimpet udan. Aja kegiwang marang kedeping wanita. Aja kepengin lan kepencut esem ing omahku. Elingo ing Gunung Wilis kene ana prabu. Kados ngaten. Dadi kula imut-imut pangan kepencut. Radi. Sebetul rapun jadi panggil ilim marang kandangku berangkat itu aku lang pejuk pinas diri ini musti bakal ketemu ojo sebelang jalur sabun buku sama tali sebelum nyetok iya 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 kemarin tapi pake itu pencetan kayak mulai sudah iya sih ngerti yang ini Suwelo kae wis kekandhang karo kowe jujur apa anane. Ning apa kowe sing ora percaya? Mas iki mawon dereng Bapa, sinten ngertos mangki wonten ing Gunung Tengger, Kakang Joko Suwelo kepanggih kalih wanita sanes. Mila Bapa, iki mung gagasane wae. Aku tenyaten. Mila ngatur kemawon. Dereng kula sampun kebacut tresno kalih Kakang Joko Suwelo sak menika kula nyuwun pamit. Wong Trisno kae ora kena dipepalangi apa wae nang jati Gunung Pati segoro sawang. Berarti iki aku rate go karo Gus Pati. Enteni Pati. Aku Wulan Joko, putra saka tingkat kabupaten 7. Mas dengan Raden Wulan
dadi seliramu sing ketulung marangan. Nganti kejegur jurang, nganti aku nandang patwaran keranjang, sing ketulung mau kumpul. Si, kok kumpulan ketulung kalian pencet deh. Kurang. Jebul ayumu oramu ing pasuryan. Jebul tulus ing atimu uga njumbuhake ayune ngati. Mergo kuwi wis ketulung marangan. Mula saka kuwi. Yen kuwe tak welehi lelintu utawa sesulih bondo dunya, mesti ing mengkune bisa entek. Banjur sesulih apa kang kudu ndak wenehake marang Juraten Darjo. Mentulung kaen pencenengan niku mboten kalah pamri. Dadi nggonmu tetulung tanpa pamri. Yen ngono ayu tenang. Yen kuwe ora milik utawa ora gelem tak weni sesulih. Iki ana tembung omoy. Upomo kuwi tak mek bojo ngono. Makin rumiyin to. Kok tembung kok je upomo. Menapa saged lampahan to. Dikon hati Darjo. Iki tembung upomo ora bakal kelakon ya. Lah saiki wal saka tembung upomo. Yen kuwi tak mek bojo ngono. Lah kecari saking menika. Wal saking tembung upomo. Dadi kuwi saged tak mek bojo. Panjenengan. Ayo ta. Yang ngono kang nggone lakake gedene panarimaku marang. Ing mengkono sliramu bakal tak yo. Ing menapa panjenengan niku mboten badhe ketul lan ketuwo. Kula menika namung tiyang dusun Raden Darjo. Ora. Ora bakal ketul lan ketuwo ing mengkono. Mergo bobote nyawaku kuwi ora bisa ditimbang marang paribasan apa wae. Mergo nyawaku iki sing nyelametake kowe. Yo kowe tak anggap nyawamu cek. Dadi kowe percaya. Ya. Ini ya cek. Kok menawa wae ning mengkene kowe lan aku iso sesat. Nanging iki ana bab sing bakal tak anggarake marang kowe. Kali bagusan. Nopo Raden Darjo. Mergo sawetara iki ana perkurukan durung tak rampungan. Mula jawas lan semelang ora-orane aku mblenjani janjiku. Ing mengkono sakuse perkara wis tak rampungake, aku bakal tumuju marang sliramu tak goyong ana kuwi tujuan. Ing mriku saestu Raden Darjo, panjenengan menika ambek janji panjenengan. Watake kesatriya. Orang bakal menjalin janji. Kulo sebuti sabar sartoro. Emang kune aku bakal kemengkulu menikmati kapan. Senang pikir kaya film ning TV biang kerok.
mangsam tekan di bokok iso biang kerok sing rambuté cembobok. Ino kowe ya? Ya pitu to yen aku nyatane aku ayu. Iya. Sopo kowe? Ana ta elek ireng ning kowe ayu. Aku Pusara. Pusara? Iya. Tepung ki? Apa? Aku Retnosari. Retnosari? Iya. Aku malah ganti kowe sing umurmu pira? Umurku 12 tahun. Ah, ora ngandel. Tegese pun sudah. Oh, pun julane. Pira-pira sing pasé? Pasé. 33. Oh, iya kaya ale ya. Sembrono. Jenengku Pusara. Umurku 37. 37. Kacek 3 tahun karo. Oh, kacek 4 tahun. Aku isih Joko. Joko. Dene mung aran tok. Nanti aku Sora Joko. Oh. Nanti duwe katresnan, nanti seneng karo bocah wadon. Oh, tegese Joko ning wis ora asli. Ora asli. Karyan pasé layak kok kaya ngene. Aku iki nanti duwe katresnan, aku seneng wis kepati-pati. Wis arep tapek bojo. Aku ya arep omah-omah. Ning sayange bocah ora gelem. Wis ora Joko. Lah kowe? Yen ngono. Kok padha? Aku durung ndek bojo. Ning ya wis ora perawan. Ning ije. Iya. Lah ya aku durung ndek bojo, ning wis ora. Ngono. Padha. Nek ngono nate jaket karo wong lanang ya. Pancen ora tak silaku. Wah, iki padha iki. Kowe karo aku cocok. Lah kok cocok? Padha remuke. Padha hancure. Eh iya. Iki sampeyan nate rek. Kue rusak, aku yo rusak. Saiki gandeng modho rusake. Nyiap-nyiapian aten. Kue karo aku diwon. Berarti kue pedot, aku pedot, do disembuh ngono piye? Oh, ngono. Kue karo aku do omah-omah. Ya wis, aku gelem. Aja ya wis to. Lah piye? Oh, ketoke sauramu tembungku kuwi ngentengke kok ora mantep kok. Ora Pusara. Pancen tembung mau sing tak enteni nyentuh tembung Trisno kelawan aku. Ning mau aku disi, yo jane rada isin. Biyen aku kuwi murid sapa Gunung Wilis. Kondang ning Gunung Wilis. Mau aku murid sing paling digdaya. Kanuragan kadidayan. Aji sekti aku duwe. Yen ngono wong kondang. Lho iya. Wong sekti. Wong sekti aku. Kondang nang yang dadi bojoku kuwi. Kok iso kaya ngono? Lho ya wae. Pak durung ngerti to. Aku anake berandal, Pak Kandel. Eh? Anake berandal. Dadi bapakmu ki berandal. Iya, ora jos. Cocok iki. Cocok gali gacok. Iya. Wong sekti kondange dadi mantune berandal. Timbang aku dadi wong apik, nyatane karo guruku ora pati cocok. Nah, iya. Nek dadi wong apik ora kondang, nek dadi wong ngolo mesti kondang. Ya wis ora apa-apa, bapakmu berandal ora masalah. Saya wigati kowe gelem karo aku. Kowe seneng karo aku. Omah-omah bebarengan karo aku. Neng tenan lho. Nek kowe kondo seneng karo aku aja nganti kowe kegliwa karo wong lanang liya. Lahir batin aku seneng lawan kowe Pusara. Kosok baline aku ora bakal seneng karo wong wedok liya. Cukup kowe. Janji lho ya. Janji. Saiki aku kenal lo bapakmu jene. Gampang. Mengko bapakku teko ning papan kene. Ah, kosok. Wis to. Ning janji, kowe semua to liya. Apa kowe ora kulak parungon? Heh. Ya iki brandal Jalawaja. Dadi sampean brandal Jalawaja? Iya. Nuwun sewu, Pak. Calon ora tuwa. Piye? Tapi piye, Pak? Sampeyan calon ora tuwa. Gedhe biasmu dadi apa? Lho kok digedhe? Pak iki calon mantu kok digedhe? Piye? Calon mantu. Calon mantu? Kowe seneng? Iya, Pak. Timbangane nganggur. Ana kudangane. Dengane, Pak. Nek kowe kepengin dadi mantuku, kudu wani maling. Piye? Wani.
Apa meneh kok maling? Ngerampok, begal, ngecu. Cocok. Wani. Cocok. Wani jika kotak nih ngemar kae. Diwa, kota diwa. Hei, jadulo lemrasi di. Kota rongi jika ya? Iya. Angger wawin dong merem kabeh aku wani. Gagak, nek milik mulih kusung buat kakak. Saman banjir kota itu, mlebu ning patroli tak ada. Hei, hei. Sinten banare? Jenengmu sapa, Cuk? Busara, Pak. Busara. Lho niki brandal sapa, Pak? Iki Jemblem. Jemblem. Lah sing iki Jemblem Partowagio. Partowagio. Wah. Ini ya. Iya, Pak. Urip ning donya iki ora sadek jujur. Wong jujur ki ajur. Cocok. Kalau bejijat balane akeh. Situ nyolong kotak tak ora, Pak? Ora sah kotake. Ora sah dipikir. Ora ana isine. Ora sah dijikok kowe esuk dibagi. Iya, iya. Kowe nek kelakon dadi mantuku, kowe bakal tak jak ngrebut negara tujuh pulo. Oh. Rebut. Nek negara tujuh pulo wis rubuh, negarane komplak sing duwe wong limo iki. Cocok ora. Cocok Pak iki, Pak. Mumpung isih rada esuk, ayo bareng-bareng ngumpulke nom-noman. Gebuk ana ing tujung pura. Dijaluk pisan kabupatene. Ayo, monggo.